Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soro Monyo. Ya. Kali ini pemirsa yo, Monyo masih ngaji. Nanti saya nunggu pulangnya Monyo. Dan iki aku kapan jupuk jahitan yang gini lek ngati ini klambi sing dik nani loges. Sing bareng celono. Celonone dua, jakete satu. Klambi ini sing pinggir-pinggir kan takon gede nih ya pemirsa. Gini sedeng, gini so tangguh. Lah nek ditambal ngene iki kan engko sedeng jadi ini so tak pakai. Lah iki aku kok enteni Monyo mulih ngaji sik. Aku lagi OTW ning kene lek ngatini, ndek mang wis tak telepon wong elek wis nang omah purung ngono. Wis ya wis engko aku tak rono bar Vino mulih ngaji. Oke ngono. Muga-muga gak enek nganu pemirsa yo. Gak enek. Pak apa tak anggo mapak Vino iki? Tinggu voli. Apa nanti? Walah. Hei. Ya wis pemirsa iki aku tak mapak munyung dhisik enake montor. Lanang. Yo, ngene Mas Pak. Jadi aku yo ngono kuwi. Pak era kudu ke montor elek cah. Ngono montor kuwi yo wis aku berangkat mapak munyung dulu. Oke guys, lo ya mapak mae, mapak mae. Nggih, mapak Vino. Wong wis numpak montor wonge kalau pemirsa. Yo, Mbak. Dan cakit dulu om dicabut teh lambe ini mak anak om dulu ki. Ada kau mulai lah suwe men. Tidak buka so. Ujung ini sekolah yo satu. Lah yo, saya ikut jam lima luwe. Lah we dek Eza buk papak, Vino dek gak buk papak. Saya ngongkon sopo ngono kuwi. Makan makan aku yo ora dijak pemirsa. Satru bobiye. Lali gone. Lali gone ciri mak. Kalau mak ya seringkas seringkas pemirsa. Semua tak gak nak kerupuk emak. Kamu mulai dong aku. Kok gak maknya? Lampu aja. Aku ora masa mak. Lampu kuku ya rusak itu. Pakai angger aku rendah kok lampu dia rusak. Iya no, rusak no lampu kuku. Iya pak. Kendor orang apa pie no? Lampunya kendor pie. Iya. Anu nih ya. Ugung. Eh, Vino di? Vino mana? Vino kan cek nengguri. Oh, Vino cek nengguri ya. Halo bro. Kilo guys yo, wis tekan sini. Vino belum pulang. Tak. Yo, wetek wis sing kono iki. Di sini. Ayo kake. Nggo motor lanang, Bos. Motornya Supra dinggo Pak Solikin ning sawah. Among pemirsa dulu. Motor Vario. Dinggo ayah Poli. Ini sebelum jupuk jahitan kita jemput Monyo si yo em. Pemirsa kita pulang dulu ya. Oh kalau wes kita uang ya ya yuk. Pemirsa aku pulang dulu. Ntar bisa aku pulang dulu oke. Oke guys yo, kemang Monyo sudah sampai rumah. Sudah sampai rumah. Oh iya, ada lagu banget. Tapi maunya cek pakai sarung. Ada kataan gitu. Dia Assalamualaikum. Lek. Lek ati ini. Lek. Mbah tiangnya tang pundi? Duh. Wangnya geng mulai, Mbah. Iya lah, jadi mah tak telepon yo. Oke ngonoin yo. Badan kelambinnya gitu loh, kelambinnya pas neng kono gitu loh. Tak ada nih pemirsa. Ini dingklek. Tuh lah. Iya bangen nganu guys. Lek Herman pun neng kono. Ayo neng kono. Neng kini sih yuk. Mulai. Marani sih ayo. Apa marani? Neng di. Mbak. Yo sayu. Memang wis tekan gini mak ngatini yo. Yo nyo yo. Dadak wong iki nganu pemirsa. Urung mulih lawange mengol. Aku mang tekok Yogi yo paneng. Apa ki jenenge pertigaan kuwi ngene. Bu nanti gong mulih no lah mang tapi aku sak urung apa ki jenenge mapak kowe iki wis tak telepon. Sak urung ngadus ki aku telepon sik pemirsa. Lek kok jam 5 ning omah. Yo ngono. Yo wis saiki wis jam 5 luweh seprapat pemirsa. Mas Am ya Allah, ben tak cegate ning kene ku wonge.
tapi anak-anak penculikan senengane dolan pemirsa yo bahaya kuwi. Dikandani gak percaya. Kowe nek dolan ado-ado. Awas kowe nek penculikan. Nek kene ae. Gawene tekan. Mbak Mama. Gini sapa kono? Tekane tanan pemirsa. Dhewean biasa. Iya. Iya. Kowe tuku es apa tuku apa? Tuku es apa tuku apa? Jajan karo dolan-dolanan iki. Loh, yo. Ih, diculik, dibius ya. Mas Wino agak tak entuk dolan no. Wis pemirsa tak tunggu ning arep omah ki yo engko mak ngatini nek liwat. Piye nyo? Kamu tersangka, Mak. Wis aku wis ning kono. Bar mapak bar mapak Wino tak olehno terus rono neh ora enek montor wedok, montor lanang mas sama aku petetekan lah. Dadak wong e ora enek. Ya Allah. Aku melok kok. Engko mbok tram le. Ya wis yo. Ah tak nganu juga kelambi. Heeh. Jero jo mrimo kemang ape tak kowe. Ya. Aku kan bosok. Oh yo. Kok iki tenan aku sing omahe blak-blakan. Sing yo pan iki apa jenenge iki? Pokoke nek pojokan nek sampe lek kerman eh. Wis tak cilik-cilik aku tak ngene. Ben kowe kok nganu lho diculik. Ngene ora aku ngono wae. Sapa? Wadung yo yo Pak. Wadung. Pemirsa kok dilanjut tekan omahe Mak Ngatini. Ngene ya wae nek enek anu pemirsa rejepan ku lho yo dadi rame sekali yo nyo yo. Dusa iki ya rejepan. Engko bengi. Nek omahe Lek Ngatini ande masjid. Kulone pas. Kulone masjid. Ndi Mak? Iki lah klambiku. Ora aku mangke ngene. Assalamualaikum klo nyo, klambine nyo aku ngono masam. Nyedek setengah tak jajale. Mak Ngatini kene. Katoke jek siji. Yo. Jeng klon. Dene nang bayare kurang siji pemirsa. Kok ora. Sing hitam-hitam yo pinter. Sing cekak yo yo aku tekan lumane iki tak eleng-eleng ngene. Kaya enek sing kleru niki aku iki rondok piye no menapa. 100.000. 100.000 ya tak kei. Wes gaya. Kacung ya guyu. Dih. Pemirsa. Pira Mak, iki banter iki aku nek omongan soalnya enek musik ka lho. Ya yo. Pira. Nang langsung satset ngono lho. Satset 25. 25 oke. Okay. Ambek kurangane? Kurangane ndekane? 5.000. Dadi 30. Kok larang meneh? Engko gen aku gedejet pemirsa ben yo. Guyon pemirsa kene iki kok murah iki Mak Ngatini iki wis ditambal ijek dikeki kain yo Mak. Iki yo iki patengan heeh yo iki karo nambal lho. Nambal. Iki wis karo bayar iki. Iya. Tenan? Iya. Ya wis, terima kasih. Buwe wis mule ame aku. Kowe numpak apa le? Mlaku apa numpak motor? Sulapane le aku wis tekan kene ya. Heh? Kok jumeneng ae ngono le? Kok iso? Tolong Mak adahna, Mak. Iya, iya, iya. Mas Yogi anterin pulang, Mas. Yo. Ya, pinter ya Mas Yogi ya. Aja ngono lek. Ndang gawe Dik Pino. Ya. Makasih ya, Mak ya. Sama-sama. Iki bed barang iki ape dikeki pramuka. Urung dianu jahit. Sesuk mesti jajak. Kan gawe dampan tol. Kan gawe dampan tol 15. Lah iya, duwe apa ora kowe? Tukuan. Wis terus nek ngene Mbak Umi akeh, Mak. Wis. Ayo yuk. Ayo yuk. Yo pop. Yo di. Lek makasih ya. Yo lek yo Mak. Wis pokoke. Yo pan. Oh, yo pan tak wambung kok. Lek. Ayo eh. Amat kok ora montore. Montore ge amat Mbah monggo Mbah. Nggih, yuk guys, lu klo monyo di sini. Duh, iki pemandangannya wis ilang mak aku berangkat enak iki. Pemandangan apa? Pemandangan iki lho. Loh iya gila lo. Jadi udah Bro. Makasih ya. Ya oke. Eh ya sini ya. Pan kar si pan. Gipong gipong. Munyu kesaan. Munyu ngawur ya munyu. Pan gipong. Oh alah nyonya sini nya. Eh aja ngono gipong gipong. Kene. Iya aku udah masak mandor. Mas mandor nek nyelok ngono. Pong-pong lho. Pong dipong. Pong-pong dipong. Ini pemirsa yo. Iya, Bu, sini iki.
ditambal iki lho pemirsa samping kene. Iki Dik, cendeng Dik. Melok berapa? Melok berapa dari ini? Udah mulai. Yo, iki pemirsa yo dadi ditambal iki pinggir iki kanan kiri. Lho nek ngene kan bisa dipak. Enyak lho iki ngono. Diobrasno barang ku lho, Guys. Diobrasno ya. Heeh, diobras ngene pemirsane ta. Wangi. Diobras ngene. Iki dijahit mak ngati ini terus diobras. Heeh. Terus iki katoke barang yo yo, Guys. Iki katok. Katok sing iki aku nggowo nambal lho. Ditambal kan ra ketok, mak ngati ini pinter kok. Sesok kowe betem di. Sesok betem dijahitno ngene mak ngati ini aku sing yo. Yo. Bet. Dijahit nggurune dhewe. Mosok? Kan nggo dompen. Kan kon nggo wadon pentul kan kok didudono panggone ning kene ning kene ning kene kok tekan omah kan kon jahit. Ngono. Wes terima kasih Mak Atini ya iki klambiku dadi sing cilik iso tak nggone, katoke barang iso tak nggo ya nyo ya. Ya apa luwes sing 15. Apa ne? Luwih 15 ya ora apa-apa. Aku ndek mau dikandani sing kono aneh sing kene aneh mumet ngaji jek mumet. Mergo? Mergo? Lah, ora. Dum kuwi kok padha ae yo guys yo. Lho tapi nganui apa jenenge iki? Udan, Bu. Udan pemirsa. Ya wah ya mlebu mah. Hi. Ayo ayo. Ya wah gremes guys. Hi ayo ayo. Bawa menjeruk kuwi. Iku menjeruk sake. Udan guys, udan guys, ya Allah Gusti, udan, udan. Ya kan ini ngisor, ngisor. Ambil nale, ambil nale. Lah. Ini pemirsa lho, gelar nyonyo. Sumpah ini gelar nyonyo. Lah, ngapain masjid? Kira sih, no. Iya. Marah-marah, marah-marah. Kata ini. Mak, wayah HP maghrib ini mang dadak man. Grimis, ojo grimis ya Allah. Pada ngono terang, engko bumi nek recepan. Iya recep kuwi. Kok roh ketok emang. Terusan. Engko aku yo iso dodol pemirsa nek ra udan nek udan ya aku gak iso dodol ngono kuwi. Sok usang bojo. Mosek mosek. Wis kayak kono le, kayak kono le. Terima kasih ya. Makasih ya. Pinter dewa. Ya ya. Atus ne. Kan apa, Bu? Bareng ngaji. Wis pemirsa yo. Wis yo guys, aku dikene nang ngene Vino dongan. Bu, kok kenapa Ibu ngene ngene? Ya wong pilek cah guys. Pilek tapi ora metu. Ngono lho pemirsa. Heeh. Nyonyo bar ngaji. Bar tak jak njupuk klambi karo katok ning kene mangat ini ndang adus. Oke, guys. Soale ambune gak enak bar ngaji. Kan urung potong, gagal potong nah yo. Sesuk yo. Yo gengin, ana sisu. Sisu. Lah ndek ngene ndi ya? Ndek ngene. Ayah dikon tur. Makasih Reza. Sudah nimbah no wong kan boleh mergo apa udan terus pemirsa kemang tadi ya keseruane sore-sore jukuk klambi karo katok saurunge jukuk klambi mbek katok mapak monyo ngaji jangan lupa di rekomendasi subscribe acara ali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan khusus Kiben terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ya dadah dadah pemirsa.